Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun dados murid-murid dalem Gusti sing sugih ing pangapura, tansah wantun lan purun ngapunten dosa-dosa utawi kaluputaning sesami, kaluputaning tiyang sanes. Kula kinten tiyang sing begja, tiyang sing tentrem atine yen duweni manah sing sugih pangapura tinimbang tiang-tiang sing senengane nyimpen lelara, nyimpen memala, nyimpen sesakit ana ing manahipun. Yen kula panjenengan tansah purun ngapunten, ana sing salah, sing penting duweni niat sing apik arep mertobat diapura. Termasuk anak, bojo, tiang sepuh, yen salah ya diapura, rasah nyimpen kesalahane wong liya. Nah menika kula kinten urip bebarengan dadi kepenak, urip bebarengan dadi nyenengke. Tiang kedahipun anggenipun bangun gesang sesarengan ya ampun ngantos duwe salah utawa gawe salah. Naminipun kesalahan menika pancen ora bisa wal saka uripe manungsa ing alam donya. Jenenge manungsa kuwi ya isih kebak dosa, isih duwe kaluputan. Mbok sak pinter-pintere, sak suci-sucine wong, naminipun luput ki ya tetep manggih ana ing uripe awake dhewe sakjroning ana ing donya. Semangat utawi manah ingkang sumadyo ngapunten dados kautaman tumraping gesang sesarengan. Lan lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem. Anggenipun Gusti ngersakake para murid dalem nggih tansah purun ngapunten. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 17 ayat 1 ngantos dumugi 6. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, jeneng mokal yen ngantiya sesandungan iku ora ana, nanging bilai wong sing aweh sandungan. Wong kaya mangkono iku luwih becik dikalungi watu ing gulune lan dicegurake ing sagara tinimbang gawe sandungan marang salah sijine bocah cilik iki. Cateten ing atimu, yen sadulurmu kadosan marang kowe, tuturana. Yen keduwung apuranen, lan yen sedina nganti kaping 7 anggone kadosan, lan sedina kaping 7 anggone marani kowe lan ngakoni aku ketun, ya kudu kok apura. Ing kono para rasul padha munjuk marang Gusti. Kula sami nyuwun tambahing pengandel. Gusti paring wangsulan. Saumpama kowe duwe pengandel sawiji sawi wae, wit besaran iki kok perintah
bedolen oyotmu lan ngaliyo menyang sagara mesti bakal manut. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah, paring tuntunan dumateng para murid dalem anggenipun bangun gesang pasrawungan sing asung kabagyan, asung kabungahan. Ingkang sepisan Gusti ngersakake para murid ampun ngantos dadi sandungan tumraping sesami, tumraping gesang pasrawungan. Kanthi gegambaran luwih becik dikalungi watu ing gulune lan dicegurake ing sagara tiang-tiang sing damel sandungan. Menika dados gambaran bilih Gusti ngersakake para murid ampun ngantos dadi sandungan, dadi sumber perkara, sumber masalah. Awit nggih naminipun gesang sesarengan, kadangkala masalah utawi sandungan ki ora bisa dihindari. Gusti Yesus kala wau nggih ngandika, jeneng mokal yen ngantiya sesandungan iku ora ana. Naminipun gesang menika ya masalah, ning masalah sing adamel awake dhewe sansaya dewasa, sansaya wicaksana, sansaya nggih mangertos asing nugraha. Ingkang dipun maksud sandungan tumraping Gusti menika nggih tiang-tiang sing malah ngalang-alangi anggenipun para murid utawi umat manungsa nyaket lan nunggil kalian Gusti. Salah setunggal contonipun nggih tiang-tiang Parisi lan para ahli kitab ingkang pancen pituture apik ning uripe ora bisa dadi conto. Ingkang kaping kalih Gusti Yesus ugi ngersake supados para murid menika sugih ing pangapura. Yen ana sedulur sing kadosan lajeng rumaos getun ya diapura. Mbok Gusti wong ngendika anggenipun sowan marani awake dhewe, marani para murid menika sedina ping 7 lan matur yen getun ya kudu diapura. Menika kula kinten perkawis sing luar biasa, ning ya tantangan sing luar biasa. Awake dhewe minimal kula pribadi sok-sok ya ora gampang caos pangapunten tumraping sesami. Ya mbok menawa sacara lisan oke tak apura, ning ing batos kadangkala durung bisa ngapura. Ing pikiran durung bisa ngapura, durung bisa berdamai. Nah menika tantanganipun. Gusti ngersakake para murid menika sugih ing pangapura. Wong jenenge bisa ngapura menika janipun kepenak tinimbang neng ati nyimpen rasa lara, mending kan diikhlaske, dibuang. Ya wis kowe tak apura. Jane ning kebiasaane awake dhewe menika luwih seneng, luwih gampang nyimpen lara ati. Nah menika sing kedah kula panjenengan sadari. Termasuk awake dhewe luwih gampang mikir ala wong liya. Menika nggih tantangan daripada awake dhewe mikir sing positif, sing apik marang wong liya. Gusti ngersakake supados gesang sesarengan menika estu nuwuhake kabegjan lan kabagyan wonten ing paguyubaning para murid. Mila iman kapitadosan ingkang sejati, mbok omong sithik, mbok omong cilik, dikersakake Gusti dados lambaran, dados pondasi anggenipun yen awake dhewe wani ngapura, Gusti ya bakal ngapura awake dhewe. Yen ana wong kadosan marang awake dhewe ora berarti awake dhewe luwih suci tinimbang wong sing dosa marang awake dhewe. Mila yen awake dhewe ngetingalake welas asih marang tiyang sanes,
kula panjenengan gadahi pangajeng-ajeng, Gusti Allah ugi bakal welas asih marang awake dhewe. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.